campur sari kapian toro. Siap. Om Awikenam Astu Namo Sidam. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Ulun Basmilangkung. Rahayu, rahayu, rahayu. Ngaturaken dumateng perundangan Bapak Ibu ingkang sami dhahar kinurmatan. Ing wekdal menika ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh. Katur dumateng panjenengan sedaya kang sami rawuh wonten dalemipun Bapak Murakim ing wekdal dinten kala mangke wekdal kangen hajatipun pernikahan putra putri utawi pawiwahan samskara wekdalipun ing sak kala mangke ngantos mangke dalu dipun wontenaken pagelaran campur sari seni tayub alangan beksan wekdalipun kanthi dipun suwun dumateng para tokoh-tokoh penggemar tokoh-tokoh terop ugi toko-toko langan beksan ingkang sampun sumadyo ing medal dinten kala mangke ugi kulong mewakili saya para kadang-kadang seniman sriwati para kadang-kadang pramugari soho ibu-ibu warang kormenggal datang pagelaran ing kala mangke ing riki langkurmen kados dumateng para karawitan endalaras pramugari ngaturaken dumateng panjenengan sedaya langkurmen dipun aturi eling-eling cokek kembang jeruk. Sesepuh aji sepuh dumateng perundangan Bapak Ibu sekalian ingkang sami kula hormati. Ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh. Sugeng pipanggihan malih pagelar gebrak campur sari seni tayub ala Jawa Timur. Wekdalipun sesarengan karawitan endalaras saking Kabupaten Lumajang pimpinan Cak Balok saking Pasirian Kabupaten Lumajang ugi Jawa Timur. Bekerja sama kalian Arvino Panggung Gembira Audio Profesional Sound System Audio saking Bedayu pimpinan Cak Imam Pribadi
Wotalipun kanthi dipundhukung langsung kalian Digit Shooting Production A Entertainment saking kadang tembus di bawah pimpinan Cak Gito Group. Bapak Ibu dan hadirin sekalian yang kakak hormati, ngaturaken ing mriki saderengipun dumateng para tokoh-tokoh penggemar langan beksan kula aturaken dateng sasana pagelaran ing langkung rumiyin. Pramugari gelar dipunaturaken dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Artis-artis warangkono saking Kota Malang rumetalipun ngaturaken Aneka, Jula, Juli, Bedayan, Show, Sugeng Siang, Sugeng Amirsani. Sumangga, nuwun, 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 matur sembarun. Jenenge swara ai ya rek papati AKB masuk ayu-ayu kate A iki Vera Maya terus iki Ida Anita sing iki iku Majuto sing iki Matador obate kentang obate pereng iki Matador iku Majuto lho kok kok tepak ya curang cerut kae jenenge pereng babi alas iku jenenge celeng anake sempar setekor ala kareng saka liwet lawuhe sambel goreng tutupe oma iku jenenge genteng uwe kacang iku jenenge rendeng tapi arek wedok aja suka mejeng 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 paten anyel tutup petungeng mulane nek arek wedok bawane perawan lanange sik Joko nek kene lancing mejeng terus pertelon oh tadine iku mau wis kaya agung iki oleh mejeng karo lulut iki
ngombe anggur ngelunok batuk bir hitam sak gelas dawa iku tambane. Dolor kelompok nang desa Wonoayu ngurmati kajate Pak Murakim iku sing duwe gawe. Wong perlune mantu anake. Riko Pak Men, wah, sing papat iki kok mbok eksen, eksen ana. Kok meneng ae ngono. Kok dadi kaya patung kate digotong. Bajik lare ngene. Muga lestari yo kajate aja nganti ana sambi kalati. Perlu nekakno sanak do. Suma biar kudolapan deso deso Sojo ambok pile wonten kalepatan kula nuwun seagunge alak parap sama sama.
nuwun kala nuwun. Sugeng siang sugeng rawuh. Katur dumateng undangan Bapak Ibu saha hadirin sekalian ing kaloro mati. Ing mriki kula tasnami pramugari ingkang dados pranata acara ing siang kula mangke ngantos mangke dalu. Monggo sedaya Cak Muhammad saking Tengger ugi Cak Matsuto saking Pakel kabantu Pak Ani saking Talang ugi Cak Sutran saking Telodur. Kotalipun sedaya pramugari minangka sesulipun Bapak Ibu saha polajat. Bapak Murakin, Ibu Sarmini sekeluarga. Undangan hadirin sekalian Bapak Ibu ingkang kula hormati. Ing mriki kula tasnami saha polajat Bapak Murakin saha Ibu Sarmini sekeluarga. Mugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun dhateng rawuh panjenengan sedaya ingkang kersa pinarak. Wonten saklebetipun terap ugi ngaturaken kanthi rahayu wilujeng. Ananging boten kesupih Bapak Murakin, Ibu Sarmini sekeluarga. Nuwun sih agunging pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu kang sami rawuh. Apok bilih wonten pasugatan-pasugatan kirang cecek dhateng seleranipun para rawuh. Paring penghormatan hidangan dedaran arupi juang kirang tiroso lenggah kirang sekecok tempat kirang prayogi kata semangatan kuatah senami saya belajar Bapak Murakin Ibu Sarmini sekeluarga nuwun sih aku pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Undangan hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang sami kula hormati ing ngriki rawuh panjenengan wonten dalemipun Bapak Murakin menika ingkang utami sedaya kemawon sabut dipun suwuni doa restunipun. Angger purun ajate Bapak Murakin Ibu Sarmini ing dinten kala wedal kangenan pernikahan putra putri pawiwahan samskara ing tembe kemawon ingkang dipunwastani Mas Agung Wijaya putra saking Bapak Murakin Ibu Sarmini pikantuk kalian Mbak Lulut putri saking Pak Lulut saking Pakel Guci Alit manten kakung putri ing nembe kemawon dipunikaken ugi ing benjak saketa dados kaki-kaki lan inen-inen saketa migunani tumrape bangsa saketa ngayati agami negari ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun ewu dene wonten ing pagelaran seni tayub langen beksan ala lumajang versi Tengger. Ing mriki kula tasnami pramugari ibu-ibu waranggana minggahi dhateng para wira pradangga sedaya kemen sampun percados ambok bilih mangke tayub langen beksan badhe lumampah kanthi aman tertib boten wonten alangan aral setunggal punapa-punapa. Pramila kangge kanthi rawuh atas sampunan lumrah sampur ing kala mangke kula aturaken dumateng sae pelajat Bapak Murakin Ibu Sarmini kang saibul ajat kadek manten kakung putri ingkang nembe kemawon dipunikaken gandeng keluarga besar kaping kali kula aturaken dumateng pining sepuh utawi sesepuh desa perangkat-perangkat setempat kaping kali kula aturaken dumateng sedaya para terima tamu ibu-ibu undangan gilir gumantos ngantos paripurnanipun pagelaran alaing mbok bilih wonten kekirangan kula tasnami pramugari ibu-ibu waranggana minggah dateng pagelaran wonten kekiranganipun bagi sampur kanthi dipun sengaja teng mboten kula tasnami pramugari nuwun gunging pangapunten dateng para tokoh-tokoh undangan tokoh-tokoh penggemar tayub ingkang sami rawuh wetalipun sampun wanci mandhapipun ibu-ibu waranggana tumuju dateng sasana pagelaran guna mapak saipun ajat Bapak Murakin Ibu Sarmini ugi manten kakung putri minggahi dhateng pagelaran kairing gendhing gedhog ingkang wedal dipunaturaken pramugari selamat datang Cak Min nuwun nuwun matur sembah nuwun. Thank you.
Diklik sih kemateni cipongan sak lecengidun ongkos tunggal kula aturaken dhumateng ingkang kawon ajat Bapak Murakim dan Ibu Sarmini. Amangga kula aturi tampil rumiyin. Kemateni mulai monggo pun Bapak Murakim Ibu Sarmini ingkang kekuan kersos monggo
kula aturi tampil rumiyin. Monggo pun. Menduduk di kursi gading dampar genjono. Siswanto Putra dan Mbak Sus, monggo pun kula aturi wonten ing pagelaran. Monggo Pak Siswanto dan Ibu Sus, monggo pun. Dan Lucy Agustina, 5 personil untuk mendampingi sebagai orang tua Pak Murakim dan Ibu Sarmini. Monggo Mas Sis dingklike kurang sitok. Adik Sarkowi, monggo kula aturi tampil lumiyin Adik Sarkowi. Monggo untuk mendampingi Bapak Murakim dan Ibu Sarmini. Sip. Sebagai putra dan putri. Mana Adik Sarkowi? Masih kurang satu ini. Karena ini kloter satu. Monggo Adik Sarkowi. Cek cek cek. Cek cek.
Sarat toh.
Gunung Besar.